Ana galar disrondol landak nggawa srebeh dipangan luwak ana kabar dolar mundak beras mundak gula mundak LPG mundak kabeh melok mundak tapi untung blonjone bojo gak melok mundak jangan dipangan wedhus cewek kacangan ambune lho meh perucut ambune seger wangi dino atus seniman dolor kudu dipertahanno merga liwat seni iso jonjong martabat supaya iso harmonis bebarengan karya teknologi semakin canggih seiring perkembangan zaman mula kanca lodrok ojo sampe keting mula dituntut kabeh kanca lodrok kreatif lan inovatif iso dadi patu nek pak sing duwe gawe duwe kajatan nikano putrane tamune teko akeh undangane mula Pak super bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul digolekno panggonan uga gak lali diaturi unjukan diaturi pinara karo ngicipi daharan tangga kanan lan keri uga gak ketinggalan kabeh diomongi sik kurang sakulan ana sing rewang-rewang ana sing dadi
meditasi maring edong kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menio tak enteni boten Pak Kasnan pun kabeh pun jangkep ayo Cak wis bengi Pak Kasnan sekeluarga sing sampun purun nimbali Budi Wijaya kangge ngruwung-ruwung adicara nikahan dalu niki kula dongaaken mugi-mugi mantun hajatan kabul kajate rezekine tambah melimpah ruah amin warga kacangen nggih kula dongaaken kabeh seger waras tebih njugi bilahi ayo Cak seniman lodro nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disuguhi sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung pereng goyan segemane karo lontong warahmatullahi wabarakatuh. Sami sehat nggih Bu? Sami sehat Pak nggih? Luar biasa kacangan, tidak kalah dengan yang lain. Napa niki sing nonton nggih ngoten, lungguh sae ngeten niki nyenengaken lho Pak. Lodruk niki luar biasa perkembangane. Mula Budi Wijaya niki regenerasi Pak. Nom-noman dadekno kabeh munggah kabeh sing ngremo sik kait kuliah. Nah niki mah dagele nggih ngoten, sik nom-nom sik ganteng-ganteng. Sebabe napa lho Ludruk sakniki niki luar biasa, Pak. Bayarane 2 juta wong situk, Pak. Mula nggih larang tanggapane. Lho nggih sampeyan tingali, sing anggotae Budi Wijaya ndugi teng mriki kabeh nggawa mobil. Mboten kaya biyen. Nek wong Ludruk biyen kaya derajate kalah karo sing liyane. Sakniki melok Ludruk bayarane gak kalah kali pejabat. Mula kacangane ana sing kepengin melok Ludruk, ayo belajar. Muga-muga Ludruk mboten sampe napa niki ilang diakoni negara liya. Sinten malih nek mboten sampean kali kula. Salah satu regenerasi, generasi terbaik dari Budi Wijaya, guanteng gede dukur, turunane londo, baru jadi dagelan. Siapakah dia? Cak Wanto. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masalahku ompak. Apa?
Wong salam dijawab sakmene kae. Kompak seneng. Kacangan. Sitok sing gak gelem jawab delomong ae. Apa? Sapa? Iku. Masalah, Bek. Wong kacangan iki disiplin. Disiplin luar biasa. Heeh, sawangan sakmene akeh madhep nang kene kabeh. Madhep mangkene kabeh. Ana sitok to sing ngadhep nang mburi to. Endi? Ika lho. Oh ngoyo to. Oh, koyo ngono. Madhep. Apa, Pak De? Wah, wong iku mang nyanyi nyengkan-nyengkano, Pak De. Kok situngkas. Meneh nek nanggap maneh tak kei 2 lagu. Oke? Ya napa? Oh, Abah Kasenan. Abah Kasenan. Abah Kasenan sing pundi? Kalau Abah Kasenan sing Abah Kasenan wis mulai. iki lho. Oh, iku Abah Kasenan wis ngerti pun semerap. Pun semerap nek niku beliane Abah Kasenan. Wong Abah Kasenan kali kula niku kanca cilik. Bayi perocot niku lho kula nekren bareng kali Abah Kasenan. Berarti kau niki misan. Lho. Kon misan karo Abah. Lho. Kane lho. Pakaian lolo. Nan Kasenan. Lho Kasenan. Lho Abah Kasenan. Bebas, Bro. Wanto Kasenan ini teman sejati, seiat dan sekata. Iya. Oh, sing tak padha ya itu ae. Napa Pak napa nggih. Nggih. Oh, lagu-lagune napa? Oh, lagu sembarang. Lagu sembarang iku iramae apa? Lagune sembarang mboten ero kula nggih ya. Ya wis. Mangke mawon. Apa diparingi lilo separo? Halo, jalan. Halo, ora apa-apa. Kok ae, Mas. Mongko ae. Lah, wis ngono ae. Ana lilo Mas, lilo separo ae. Ngene iki nek ditutupno ki dagelane, engko nek nyanyi terus lah kadang ndagel lho. Nggih. Apa? Lilo Mas. Aku ngene iki boleh gak enak ambek kancaku. Apa? Kasnan. Kate cerita masa kecilku biyen. Ini kita lho Pak nggih, menten iki pun dalem ae lho. Ayo Mas. Apa wis ra kelingan sumpah janjimu mung marang aku. Musike turu jan Pak. Lah. Sah. Apa? Kon tak antem dhewe kon kok. Lah iki ngotot ae lah gak mari-mari kok Pak. Wayahe menghibur dulur-dulur kacangan. Tabono kendang tok tak guntak. Angel kadane wadah dah. Ya to, ngeyel to kon. Mboten. Nggih. Dulure kok. Kula tak nyambut gawe sampe ningali nggih ya. Nggih, ngono. Oke, ya. Nggih. Oke, Bro. Oh, siap. Engko oke, engko tak turuti, siap. Aku tak menghibur kanca-kancaku. Masuk. Bareng-bareng nyuk palapa. Mantun iki nggih mawon. Heeh. Ngono lho. Monggo pinarak rumiyin. Oh, ngono. Iki kapan olehku ngomong iki nek sampean ngene. Ya napa Pak De? Oh, nggih. Siap. Ana enggak musik. Siap. Luar biasa. Nggih. Ngapunten nggih dulur-dulur. Ngertos kula ngon. Jenengan sik gagah kok lapo mabuk. Nggih. Sik gagah. Iya. Loh, tenang ae, Pak De. Kul. Iya, Kul, ayo Kul. Kul. Engko nek Kul. Ya. Hah? Kul, kon lali ambek aku, Kul. Alah, engko nek Kul ya. Pul. Iya, Pul, santai, Pul. Kita adalah teman, Pul. Ipul teman saya, Ipul.
Tenang. Urite ayam dengan militan daran minane lalale lali lalali lala minane mangke mawon. Mangke mawon. Sholli wa solim da iman ala mada. Ayo, sarang. Sholli wa salim da. Dek zaman berjuang. Gini Pak. Njur kelingan. Ayo Pak. Anak lanang. Biyen tak openi. Saiki ono Nggih mangken kula tutukaken. Assalamualaikum. Tasih semangat. Luar biasa kacangan. Mumpung nang kene. Salatu wa salamu wa sarang-sarang. Ala Rasulillah. Salatu wa salamu ala yasin habibillah. Ayo Bu. Bismillah.
luar biasa, Mas. Mumpung nang kacangan, ana ning daleme abakasenan. Abakasenan. Ayo dipuji, ayo diseneng-senengno. Mangan gorengan entek siji. Langsung gawe selawatan to yo an. Selawatan. Ya iya, Siti Siti Fatimah ya Allah. Cakep. Zam-zam di Baitullah. Siti Siti Fatimah ya Allah binti ya Rasulillah. Siti Fatimah ya Allah, jam-jam di Baitullah. Siti Fatimah ya Allah, binti ya Rasulullah. Ana nek ana benang ya Allah. Cakep. Benang no pinggir sumur. Muga-muga bakasenan sak keluarga panjang umur. Awauma. Ana nek ana gorengan dipangan ngombene es nanas. Bapak Kusnan sak keluarga nek duwe utang muga ndang lunas. Ana nek ana ketan ya Cakep. Allah. Ketan nang pinggir jare. Muga-muga pakasenan sak keluarga ana sing dadi carik. Awauma. Fokus mriki sedanten luar biasa. Ana nek mangan gorengan dipangan nang pinggir kali. Muga bapak kasnan ya Allah sak keluarga akeh rezeki. Mangan nek mangan ketan. Mangan ketan karo nyangkeng ranji. Luar biasa, Mas. Muga-muga bakasenan mari duwe hajat iso munggah haji. Amine banter. Luar biasa. Aku tambah semangat. Tambah ono wae. Mangan nek mangan gorengan Mas rasa tapangan ketiban ondo. Asik. Main nang omahe Bapak Kasnan, aku mulai muga nggawa rondo. Awauma. Kacangan luar biasa Bapak Kasnan istimewa. Luar biasa apane? Apa? Awang kon mulai kate nyangking rondo kene kok. Iku gak popo halal hukumnya bagi duda seperti saya. Sing gak tak sangka mek siji. Apa? Sing muni amin iki kok ya wong pojok kono. Apa sing kono kok akeh sing rondo? Koyoke pojok kono rondo. Karena si rondo beneran. Mang Bapak Kasnan. Iya. Acarae hajatan nikano anake. Luar biasa. Muga-muga tak dongakno keluarga menjadi apa? Pemanten sekarone iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ngono. Lire ndang-ndang entuk momongan. Ndang Bapak Kasnan sik nanti kei mantu. Oleh dadi manten, oleh dadi keluarga iso sampai mimi lan mintuno, sampai tuwa. Aja kaya kon rabi rong dina pegatan. Pegatan iku biyen. Saiki ya wis gak. Ya gak saiki wong ijen. Alhamdulillah. Ya. Nguasno wong kene ayu-ayu wedoke. Masyaallah. Lanange ganteng. Ana sing kenal. Ana. Nang kene. Kan blas. Luar biasa kancaku Pak Kasnan. Nang kene iki luar biasa. Mula kowe tak kandhani wong rumah tangga iku kudu eling kewajibane. Wajibane eling. Nek wong lanang ku arijalu kawa muna ala nisa. Artine apa, So? Embo.
Tak duduk. Artine iki wong lanang minangka imam dalam rumah tangga. Nah. Iso njaga kehormatan rumah tangga, belanjani wong wedok. Oh, tetep. Ya iya. Tetep so. Lakon biyen. Lah. Bojoku so. Apa? Neriman 1000 turunan. Bojomu neriman. Neriman gak kaya wong wedok-wedok liyane pada umumnya. Maksudnya neriman. Lho. Tangga-tanggane Ya. bendino belanjane 100, 200, 300. Bojoku 300 sedina. Bojomu tok 300. 300. Blonjone. Blonjone tok. Bojoku kakean nek 300. Bojomu pira blonjone? Alah bojoku sedina tak banjani 5.000 tok cukup. Lambemu ana wong wedok gelem dibelanjani 5.000 lho. Nyatane bojoku dolor-dolor bebekku kabeh. Bojoku sedina tak banjani 5.000 cukup. Ngono ya gelem. Ya gelem nyatane. Saya tak takonane, Bu, jujur mawon nggih, jujur nggih. Sampeyan dibelanjani bapak 5.000 purun? 5.000 mboten purun? Itu namanya istri yang tidak solehah. Loh, tidak soleh. Istri durhaka. Loh, iku logis. Oh gak logis, beda dengan istri saya. Loh, ya logis saiki blonjo 5.000 sedina ku lho blonjone apa? Iku bojomu berarti nuruti gengsi hura-hura. Makanya bojomu utange akeh. Utang apane? Gak tau utang bojoku. Gak tahu utang tapi bendino nyicil. Lambemu. Bojoku gak 5.000 cukup. 5.000 cukup. Wong kacangan kabeh cek ngrungokno. Iya. Cek delok kabeh. Lah iya. 5.000 sedina iki cukup digawe mangan carane apa? Carane Ya. isuk bangun pagi sarapan pagi. Sarapan pagi blonjo apa kon? Energen. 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 Lho energen iku menunda rasa lapar. Gen apa mboten? Lho, 2.000. Katene luwe wurung. Borong. Iku nek esuk Esuk dilungkas awan. Awan keluwen maneh. makan siang. Duitmu kari 3.000. Lah, tukono maneh oki jelly drink. Lho. 2.000 maneh 4.000. Oki jelly drink penunda. Penunda rasa lapar. Tak ada apa-apa. Dadi awan wurung gak luwen. Gak keluwen karek 1.000. Karek sore sampai bengi. Padahal duitmu kari 1.000. Lah kari 1.000 wis gak mungkin iso. Lah, gak iso ya apa? Gak iso kari 1.000. Nyatane iso. Lah ditukono apa? Promak. Karek 1.000 tak tukono promak. Lah wong keluwen kok ditukono promak lho. Loh, wong iki gak tau mangan promak. Alhamdulillah. Ditelateni bojoku sak minggu so. Dadine Sukses. sukses apa? Bongkoh bojoku. Lawang bojo kok dibelanjani energen ambek oki jelly drink. Sempenting kan cukup. Loh, kon nek memang gak cukup oleh nyambut gawe kayamu gak akeh. Ya. Aku duwe tutorial. Tutorial sing ya apa maneh? Carane duit 5.000 cukup, isok tuku beras, isok tuku apa iki lauk pauk, Ya. sayur kabeh isok 5.000. 5.000. Lho iya. Wah, mosok so. Lho, nek aku iso ngatur. Ya apa carane? Manajemen keluarga kudu pinter. Carane? 5.000. Budal nang kene sinten sing meracang namine sinten, Bu? Sing dodolan sayur sinten, Bu? Sinten? Agus. Oh, Agus. Wah, Mbak Minto jarene iku. Mbak Minto. Nah, 5.000 Heeh. sadurunge kon nang Mbak Minto urupno dhuwit ewonan. 5.000. Dhuwit ewonan urupno kabeh. Diurupno dijolno. Iya, dijolno dhuwit ewonan 5. Heeh. Mari nek wis oleh dhuwit ewonan 5, Iya. budal nang Mbak Minto. Oh. Ngomong nang Mbak Minto. Mbak Minto, kula kajenge blonjo. Ya. Blonjo apa le? Tumbas beras. Kon nggawa dhuwit. Nggawa, beto. Kon biasa utangan. Mboten utang, kula bayar cash. Ngono ah. Dhuwitmu ndi? Dhuwit 5.000 beberen sret. Red. Ya. 5.000. Mbak Minto kan delok awakmu ah. Ya. Templekno bathuk ini ki dhuwite Mbok Minto plek. Mbak Minto lek gak ero ah. Ya. Berasnya digrayahi Mbak Minto, tangan tengenmu nyekel bathuke Mbak Minto, Ini. tangan kiwa operasi. Nyolong iki. Ana bawang saen. Ana kangkung saen. Nemu tahu, nemu tempe saen. Pupune petik saen. 5.000. 5.000 oleh beras sak mubok lauk pauk.
Wareg kon. Cukup yo. Cukup. Cukup. Heeh. Wis tau. Wis tau tak lakoni so. Nang Mbak Minto. Duit 5.000. Ya. Tak ijolo 1.500. 1.500. Oh, Bener. aku budal yang Mbak Minto. Ya. Mbak Minto. Blonjo. Kon blonjo nang Mbak Minto. Paling kon utang to mboten aku. Ya. Langsung Mbak Minto kula blonjo. Ndi dhuwitmu? Niki Mbak Minto. Pelek. Tangan tengen apa tangan kiwa? Antengen. Pelek. Pelek. Ah. Tutupno matane Mbak Minto. Pelek. Terus Tangan kiri beraksi so. ono operasi tanganmu. Oh ini kelembut. Ah. Empu. Tahu iku. Walah, empuk mana so? Sempole petik. Duduk. Tempe. Wah duduk so. Tempe jes. Wah tak kira tahu, tak kira tempe, duduk so. Apa sing mbok? Pupune Mbak Minto. Ya ampun keliru so. Kon mulai diapakno kon? Aku murid sapri bojone kok. Wes. Iku nek model ngono. Iya. Ono maneh sing liyane. Apa liyane? Dhuwit 5.000. Ah. Carane cek cukup. Ya, nang Mbak Minto blonjo kanji. Blonjo kanji. Iya. Gawe ote-ote ya. Lho, kanji campur banyu. Tanggi apa? Kanji campur banyu. Campur banyu. Diudek Diudek, terus didang. tidak. Kok lak mateng ah? Ya. Lah nek wis mateng leren. Oh, Diler, Ler. anakmu bojomu kabeh celuken. Kongkon mangan. Wareg. wah, wis Tau. wis tau. Hasile ya? 5.000 tak tukono kanji. Iya. Wah. Tak dokno banyu bleng. Bleng. Tak gelarang lengser gawe duwi. Wis mateng mbok lengserno. Bojoku anakku tak celuk. Iya. Wah, seneng so. Mangane yo. Mangan kabeh kecepet. Kecepet ngono. Wareg kancane so. Wareg to? Wareg. Aku iku gak bejo. Iya, mari ngono awan-awan so. Iya. Anakku bojoku nang sawah. Nang sawah. Kena panas. Kepanasan. Lho kon ro. Apa to? Kaku kabeh. Kenceng kabeh. Kenceng kabeh. Wareg iku wareg. Wareg. Iya. Dadi gawe tak gawa mulih so. Mbok apakno? Asa teliko. Prasamu kelambi ta ya apa kok masalah kanji. Kaku kabeh. Sing penting rumah tangga iki saling menerima. Lah iya dong. Apa kurange wong wedok, wong lanang kudu pengertian. Apa kurange wong lanang, wong wedok kudu ngerti. Saling melengkapi Saling dan menutupi. Iya. Ojo sampe wong lanang kisinan, wong wedok ya kisinan. So, Kon guyang-guyu lha apa kon? Heh. Apa guyang-guyu? guribu. Heh? Guribu. Gak nok buntute. So, Apa? noleh. Mong kok mundak kenger. Lu arek iki goblok ya. Apa? Balik. Balik. Apa? Belok kanan, gerak. Titingkas. Raimu itu pisang. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Yasin. Rumah sama aku yang wedi ya. Iki makhluk apa gitu? Iki ngono makhluk terbaik di muka bumi versi 2026. Kon gerung kenal karo aku. Dereng. Lah, jenengku sapa, Mang? Ate bongko yang melok munggah. Wah, cocot bejat. Jenengku Sapa jenengmu? sapa, Mang? Walah, Alon-alon jenengku Rasa. jenengku Alah tau. Kacau. Aduh. Kurang ajar. Sampeyan niki lanang apa wedok? Loh, aku ki setengah lanang, setengah wedok. Ana wong wedok kok gawe brengos. Loh, gumun. Kuwi ro kucing. Kucing apa? Kucing ro kucing. Ya. Lah kucing lanang wedok ya brengos. Oh iya itu. Oh iya. Iya. Digo amet gele pakasan kok. Pakasinan. Iya. Ngene jare Mang, ngene taji munggah ngomong aku ya, tak sangoni yo kok. Gak tak sakoni. Tak sangoni. Oh, tak sakoni. Yo. Kacau. Mbak kono, sampeyan niki wedok. Wedok. Si perawan apa wis rondo? Eh? Si perawan apa rondo? Yo rondo ya perawan kena aku ki. Rondo tak perawan. Iki kalau golek. Kalau sekarang ngomong aku kula sasik rondo, Pak.
Ya. Ya ana prawan ya ana rondo. Status iki sik rondo, wis rondo. Iya, Anake rondo. piro? Anakku 5. 5. Aku dhewe hande arang-arang ora gawe melo ngomong. Anak 5 akeh mangane. Sayang mboke gedhe bokok. Nek peno rondo, aku gak percaya. Kok gak percaya? Delok mlaku peno iki dudu rondo. Lah apa? Modong. Nek rondo temen mlaku sih. Lah ya apa? Rondo mlakune ngene lho ya. Rondo. Monggo disapa Pak Kasenan ngono. Kate anjelok aku. Iku rondo anake 5. Lah anake 5. Rondo anake 8. Ah, rondo anake 8 kene nek anake 8. Kaya menantang. Ayo masuk. Iku nek anake 8. Iya. Nek rondo anake 15. Eso, iku mana kan netes. Ya mana apa mlakune? Bisa. Mlakune. Ki rondo lho ya. Ora lah dhisik. Anake 15. Kaya tikus. Monggo disapa Pak Kasenan. Nang ndi ning? Anak pakasenan. Gak ngono iku. Peno iki rondo. Terus karo peno iku lapo? Lho, aku jare rondo dadapan. Aku duwe anak situk. Tapi ndok dhuwur pogo. Lah iku anak apa doro kok nang ndukur pogo iku lho. Iku ngono. Ndok arane andang-andang. Tak sindakno ndur gale medun. Apa sebabe gale medun? Apa sebabe gak oleh medun? Gak ono sikile. Mangane gak mudhun. Terus karepe anak peno apa kok nang Karepe ndukur? anakku. Mbok, sapa sing ngelamar nang omahku, tontok atiku bakal tak terima. Sing ngelamar boyo-boyo cari camat. Tarik. Aku melokno oleh aku. Oh, atem ya. Kok kono lho, sing nglamarake. Artine sampean iki kate ndolek mantu. Lah. Kanggo anak peno. Agak. Kanggo sapa? Pak Kasenan. Pak Kasenan wis oleh mantu. Lho, wayu ganteng. Ndi? Iku. Pak Kasenan ki mantune. Oh, kok. Oh, Iku man. Kacau. Oh, sok mantune dingin ning kaploke. Artine peno ngenteni arek wedok sing ngunggah-unggahi. Iya. Arek kacangan monggo melok unggah-unggahi oleh. Oh, silakan boleh-boleh saja. Aku karo iki melok oleh. Oh, gak oleh. Abumu basin no. Nek sampean anjene ndolek mantu. Adikmu. Apa. Adikmu. Kon ket mang ngene dosa. Sah. Apa? San. Nek anjene ngono aku ya duwe dulur, iki ya duwe ponakan. Aku ya duwe ponakan. Tak omongane ponakanku, di omongane dulurmu. Tak omongane. Tak kongkone melok unggah-unggahi. Iya. Kon Ciao. aja nguyu ae, delok kono, ojo delok aku. Yo gak koyo ngono yo an. Wes, tak tinggal sik. Iya. Tak omongane. Dulur-dulur koyo. Ya aku bengi iki tak peseni lho ya. Apa? Kedokane nguyuh. Alah. Pancen dadi rondo. Iku dadi kucapane tangga. Kok metu sak metu jare golek duda. Ngo gak metu, awak dhewe kudu metu. Teriak apa to rek? Nyane dadi rondo kuwi wuh. Masalah ya ngono. Oh, Magau. Sinten niku? Magau. Sinten niku? Magau, sinten niku? Ana suarane kok rupane. Waduh, aku entut. Monggo, nak mlebu. Oh, jaluk ditatak kaya ngene. Lho, ngajak lawak-lawak.
Masih aku mah ya kula nuwun cangkemku sampe gopel. Yo gantian kata reken. Lawang sing ndi? Ora ana lawange. Mang jare ngajak lawang-lawangan. Adale. Ya enak aku ya bang awakku. Aku punen tak campur. Kula nuwun. Mangga. Sinten iku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lho, Kula nuwun. mangga sinten iku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lho, Kula nuwun. mangga. Sinten iku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Lho, Kula nuwun. mangga. Sinten iku? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Kula nuwun. Karo blirik moto. Dok, awakmu iki teko nang omahku enek apa? Kula ada rempelu. Rempelumu abang apa ireng? Abang Abang lak kematengen. ireng. Nek ireng peteng jedet. Lah terus apa aku ya bingung. Aku. Awakmu jenengmu sapa, Dok? Sampean takok jenengku apa? Jenengmu sapa, Dok? Jeneng sing anyar apa sing lawas? Lho jeneng kok loro. Sing anyar gorong dadi Lah sing lawas wis rusak. kapok. Jeneng kok rusak. Guru dadi. Jenengmu sapa, Dok? Jenengku Heeh. aku ngono pleting iki kuning, iki blontang, iki ijo. Pleting blontang. Lho iki ngono penting blontang. Anake wong akeh. Kowe kok ero? Lho aku ngicipi mbokmu biyen. Aku kate unggah-unggahi. Kok awakmu jae unggah-unggahi. Kang Mas ande-ande lumute. Awas lunyu tiba. Tiba ya wis, engko tangi dhewe. Tani yo dhewe aku manulungi. Apa aku ya ora trungkon. Atuh. Plak-plak karo rondo dakno. Padha wedoke lho. Padha kate plak-plak lho ya. Apa wedok? Heeh. Iki apa? Apa? Padha karo iki. Eh, Empu e. yo kaget iki barang temen iki. Iki gae. Aduh, wong ngepir. Basa. Gratno ae. Bo bunyok. Tenang ini, tak totone. Trang. Tak totone lho, ben ketok lho, Bri. HP-an ae. Ora. Jenengmu sapa, Dok? Pleting blontang. Pecek blontang. Tang, apa sih kok gawe iku kok endet iku? Sing ndi sing kok takokno Iki dhisik? iku. Iki sing tak indit. Heeh. Jarene si mbok ngono iki keranjang motomu picek. Kerajaan apa? Keranjang motomu picek. Ngotomu dhewe kuno. Kok niku takok ngeyel. Lho, iku ngono duduk kerajaan moto picek. Apa? Kerajaan motero. Biyen ora saiki picek. Oh iya wis. Takok dijawab ngeyel. Aduh. Syukur. Jongor kecocok peniti. Oh, aku. Dadi, dari kok gawe sithik apa, Dok?
Iki ngono. Jare simbahku, Heeh. cempeli sodo lanang. Apa? Jare simbah iki ngono jenenge cempeli sodo lanang. Ceprot aku duwe. Iku Lah wong ancene cempeli sodo lanang kok. dudu cempelin, Nduk. Apa? Petut peti sodo lanang. Kok cempeli? Lah wong simbok iku ngomong. Iki ngono nduk lek kowe kate unggah-unggahe Kamas Sandande lumut gawon. Cempeli sodo lanang iki cek ra ono sing sembrono karo kowe. Nek dipecutno gunung iso jogrok, segara iso asap. Lah iki wae akeh. Ya akeh sih. Ayo golek ayo. Ayo, Ayo. ayo. Golek nanti. Aku gak weruh. Nek karo ya wis. Gak ngandel lagi. Ora ngadel. Teman gak ngandel. Alah, alah. Oh, keroken kon. Aduh, lho iya ya. Kero kok kene tok. Yo, Aku karo kan. kapok ora? Kapok aku. Kapok Waras. waras. Jane tak gawe ngene kok. Cek gak ngandel. Ora. Ora ngandel. Ora. Joget. Alah. Enak toh? Enak toh? Enak toh? Enak toh? Wes. Waras. Ora mandi lho kok. Ya mandi ya. Ora. Gak mandi. Gak. Gak mandi. Gak. Alah, mbokmu. Ngajak silir. Kok ini apa? Unggahe Kamas Sandande lumutan. Oh, gambae karo anakku ada di lumut. Iya, Iya. ada di lumut. Iya. Goblok kok piye kopeng ku. Gak ngono kok ketus iki kon. Kon sekandane aku unggah-unggahe anakmu kok ditakok ya. Kowe apa arep tego? Lah, apen-apen. Rendo, nek kon bawa tak tarekno ya. Iya. Aku lho dia. Kono. Lah kok krungu ben krungu tok jero. Nggih, lho ndok kuno. Kene lho. Lah, tangane ndembek ireng-ireng ku, Ndok. Kesetrum boko kon. Kok. Rungokno Ndok ya. Aku lho di. Kene sebelahku Cero. Yer putraku. Kok ini kok ditarekno kok jogrokno? Macakmu lanang apa wedok? Wedok. Lah iku mas suaramu lanang apa wedok? Lanang. Bener apa salah? Keliru. Gimana nih? Iki suara piye? Suara wedok. Wedok. Putraku. Oh, Ngono, iya. suara wedok, suara wedok. Tau sik. Suarane tak unjukne. Ngger putraku. Lah, iku bener. Bener iku lek kok suarane ngono kuwi. Bingung ya. Bener suarane ku mang. Oh, bener. Bener. Ya. Bener. Boleh nih. Ngger putraku. Oh, si Andi.
dipepet teko ngarep dibenakno. Lah terus aku aja kadoni. Masalah nduk iringan kene lho nduk iringan. Walah terus ae. Do gedang kluthuk, do gedang kluthuk, do gedang kluthuk. Bolak-balik kok ditui bokong. Lah terus aku bakal joget piye sih? Masalah rungokno tak tarekno. Lupanku. Lah aku pengen joget teh. Pinjok kan joget tak wasno. Lah aku pengen joget tok. Hande, hande harang-harang, Bro. Piye? Putraku. Oh iya. Ger putraku. Pak Haji disedot. Lah aku nemu kayak dadu ae ngene. Oh, betul. Rumah kamu badak jadu ya. Purbo! Maju jalan! Maju jalan! Pasang! Ayo, maju! Kelebu sak tangan-tangane yo. Aku tarekno. Iya. Gak tarekno ndak. Ruwono kupingmu aja ndublek ki. Ada dulu moto ya. Iya. Endi? Iya. Endi? Tapi aku mesti diterima tok gak ya? Ya mbung anakku kok. Kira tarekno sing teman. Iya, temen. Aku tidak berahi belum. Ayo cocok. Masalah kurerek. Hah. Gerpo. Wes diterima tok gorong. Rudi kok dhewe. Masalah aku. Nene odange narekno kok. Yo, miring. Kabotane. Piye iki? Lego. Lu. Kowe jejeg ketok. Mana ada ya? Ada ya? Ger putraku, oh si Ani, Alhamdulillah, aku wis ditopo to. Wis ditopo alhamdulillah, Bu. Aku dadi mantu sampean. Wis nontono ndande lumute. Ndande lumute tokno. Goro nek rewangi gak metu ayo ijenan ayo. Lah aku wis ditompo to. Gorong. Lha iku mang suarane sapa? Masalah tak tarekno. Gorong ditompo. Rungokno kupingmu. Tak dodoli blembeng ya kok. Gar putraku. Putri,
biyung kula meten purun batang lore sisane si bakul teken Amit-amit, besang bayi lanang kabeh. Lho, awakmu kok sisane bakul tekek? Piye? Kok sisane bakul tekek? Aku iku lho mek diincipi pucuke tok. Incipi pucuke tapi suwe-suwe mendelep. Aku gak ditampa. Gak ditampa, Nduk. Mulia. Enggak kelakuanmu sih. Lho, Mulia. Kelakuanmu sih. Sapa? Muare ra gelem. Gak ngalehi. Lho, Aku ala braiku sak wulan kepongkur. bahkan brai setahun banda. Heh. Apa gak rugi aku ngene iki? Ya rugi ombe kok urusanmu dhewe. Aku gak katene boleh. Lho, gak gelem oleh kae izin iki lho. Ya yo isin yo raimu. Lah awakmu Aku sayu ngene gak Lho, ditampa. piye lho? Karo izin gak iso kene. Bah, lek sampe enek sing nggawa gawe rene ditampa, woh, wong kampung kene tak kon ngidoni raimu. Bah. Aku gak boleh. Leh, ora izin. Bah, bah. Alah, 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 alah. Oh, alah. Ora izin kok ngono. Dadi apa iki? Ado teko nggone Madura sampe nang tanah Jawa aku kepingin ndeleki bojoku sing jenenge ande-ande ngemut. Ngemut bekakasmu ngono ta? Aku iki terkenal artis teko Weh, Madura. aja pedit-pedit kelekmu ireng. Masa Ana lagune terkenal do Madura. lagu apa? Lemot. Oh, lemot. Enak terus Tang bojo aku Glamour. Bula milih bekalake anak lanceng Madura. Bula etengku tutika manis robena mas kabine benla maran eterema ben bula arek kabina bulan rasul tengkel muda. Iki lho Madura ndi? Madura Palu Panggang. Ojo kurang ajar keno. Aku Madura ado-ado teko senep. Semenep. Oh, senep. Aku ado-ado teko Sumenep ndoleki Mbok Rondo ndeladap dap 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 dap. Dap kena dap. Ojo menghalangi perjalananku. Aku kapan ndeleki andane lumut. Kapan nemoni Mbok Rondo ndeladap. Baru dadapan. Mbak apa? Dadapan. Kena kenal jenenge Mbok Rondo Loh, ndeladap. ya aku iki rondo dadapan. Siapa? Aku. Gak mungkin nang partner Mbok Rondo ndeladap ayu. Kon kok ngaku Mbok Rondo ndeladapan kon. Aku. Iya. Ya aku rondo dadapan aku iki. Sampai jenenge Mbok Rondo ndeladap. Dadapan. Dadapan. Iya. Aduh, Mak. Aku mantumu, aku kelenteng duro ado-ado toko sobat. Salam sungkem, Mak. Aduh, bekakasku dicundang. Aduh. Aku wis 7 dina 7 bengi poso, kepengin tetuk bojo, ande-ande lumut, Mak. Oh, ngono ta? Aku tarekno. Iya tak tarekne, Nduk. Kana. Di, Mak? Kana.
Jejer dulurmu kene. Aduh, sapa iku, Mak? Iku dulurmu. Aduh, aja dibandingno. Iki klenthing apa iki, Mak? Kening lorek. Lorek. Seja mbewekku seret, Mak. Aku wong Madura, Mak. Seret. Sarunge katut. Mana tak tarekna lho. Ya, Mak. Ayo. Putraku si Andi lumo amorona ana putri gae. Aduh, Mak. Aku teko Madura, Mak. Klenthing Dura. Putrine kang ayu rupane pate dura iku kang dadi asmane. Piyung kula badhe mudhun. Mundun, Mak. Piyung kula badhe mudhun. Pateng ganyong niku kula wong kang suwun. Yo, awakmu diterima nah. Anjene aku iki mempertahankan kesucian, Mak. Wah, kesucian apa kon bener. Sing penting bojoku teko, Mak. Kosek. lapor kene. Iki andane lumut iku matane picek kowe. Lah wong aku sing ayu ngene gak ditampa nang adekku koyo nyambeng anyangan ngene kok. Ola apa? Masih aku rubah elek. Ojo geger. Aku mempertahankan kesucian seja mbek kon. Ya gak apa-apa sih. Saiki ngene aku wis awakmu ditampa gak apa-apa. Tapi aku ngincipi bojomu sih. Lah apa jenenge bojo aja diicip-icipno yuk. Pisan ae. Gatik. Pisan ae. Gatik. Ojo geger. Lah apa kon? Kon yo gak oleh, ngono ku gak oleh. Soale diterima kaya iki. Senajan elek kaya apa? Kaya WC tetep diterima. WC matamu. Tak bacok mati peno. Oh, joro. Aku Ya kepingin putraku. Mudhun kok sanggar pamujan, Nak. peno dadi dulur tuwek. Sing genayu. Aku pokoke ngincipi. Gak iso. Pisan. Gak iso. Wis. Aku ikhlas lillahi taala gak oleh encep gak apa-apa. Tapi awakmu janji lo ya. Ya yuk. Janji kok nek wis kepethuk ada lumut kudu rapi. Tarabi yuk. Janji. Ya ya. Jenenge bojo mosok diicip-icipno. Ya wis aku gak katene njaluk bojomu, gak katene ngincipi bojomu. Wis sambung-sambungan. Mak, endi bojoku, Mak? Kono aja. Endi? Kono. Wis nabungan. Wis janji rapi. Mak, bojoku setruk. Iki bojoku, Mak. Iya iku. Sampeyan aja kurang ajar. Nang partner bojoku ganteng kok teko sing iki, Mak. Lho, ya iku. Gak iso. Jokone. Aku gak gelem. Saiki ngene. Gak gelem. Ose tak tarine. Le. Apa sebabe wong ayu kok tulak sing elek kok tampa, Nak? Kak, sing ayu akeh tunggale. Lah sing elek iku gedhemu gunane. Gunane apa, Nak? Nek gawe ngempet kolam. Oh, kena gengpet waduk. Berarti kon iku gak menghargai aku kon. Perkara kon mati saiki, tak pateni saiki. Iya. Bapak jogeten. Nang Nak. Tak ladenane pacak warai. Atuh aku teko Madura. Mbok bujui anakmu elek. Mati.
kaya kirik gantet. Cik, iki enak Cik, iki goblok iki. Rada mekak Cik. Enak Cik. Asu ngono. Aja kok ngombe tatap nutuk. Gak takoni dhisik iki. Cik. Takonono Cik. Ayo bangun. Wedhuse angel iki. Wah kok Cak, aku dibujuki Cak. Apa? Nang partner ganteng sing lanang sing wedok ibuke ayu tibake kaya geretane petelot Cak. Lah andi-andi lumute sapa? Iki kurtet. Andi-andi lumut iku ganteng. Andi-andi lumut kaya sapi deng ngene aku. Iki ngono latihan. Nek dadi golek arek nom-noman gatheng sing tuwek-tuwek tak siseno. Lah latihan kok ana sing nglamar. Lah iki sing bento iki. Lah wong aku kan yo nyawang benere iku sapa unggah-unggahe Kang Mas Andande lumut ngono tak kira Latihan andi-andi lumut. Ayo. latihan lho. Masane latihane. Latihane cilik tulisane. Masane latihan. Enek benere Gudi Widrutron Ludruk Budi Wijaya. Ji, anjene angel. Latihan kesenian iku angel. Latihan sing temen sing apik kaya Ludruk Budi Wijaya. Laris ora tanggapan akeh.